Imang oh, leralena tanpa kenin bermenara mangus wambyang ambrengeng adi karunaning kaswase aning marga memalah agung amit pasang kalimantap bile nepatna ing ila-ila duni jumawaing tawang towang wa Prabu aja kaget aku kang prapta aladalah anakku nggen wisanggendi paran padha becik tekamu iya wa tekaku raharja kalis ing Rubeda ora lewat taklimku kunjungan ngersaning wa Prabu Duryudana ing Astina iya nggen wisanggendi tak tampa dadi gambiring ati senajan aku ya ngaturke bekti ya wa anakku Ngerantasena ya tak tampa pangestune wa Tampanana ya tak tampa dadi gambiraning ati wa Prabu Duryudana mengko ta mengko nggir pisanggeni gawe cingaking rasaning punwa dening kalungguhan mangko ora menehi cecala luwih dhisik wisanggeni anakku sawanana ing Stinggil Binaturata praja ing Astina iya wa lugune aku kok ora menehi tengara luwih dhisik nanging aku wis caos cecala ingkang luwih dhisik lumantar Kintaka ya surat sing wis tak kintunake tumuju marang ngersaning wa Prabu Duryudana iya nggir wisanggeni apa wa Prabu Duryudana wis nupiksa surasaning Kintaka sing tak aturake ngersaning wa Prabu Duryudana karepmu kepiye karepe wisanggeni kepiye wa Prabu aku ora sarujuk awit sekabehing kawicaksanan sing ditindakake dening wa Prabu Duryudana sing ora mikolehake marang wong cilik coba wa Prabu Duryudana bakal ngudal-udal isining bumi jare bumine bakal digoleki isining mas kanca-kanca para muda lan ingkang gedhe katresnaning marang lingkungan negara Ngastina ora sarujuk tambang mas ora retek po kadeh nger kecir ning kados pundi mangka sampun dipun priksani sampun dipun taliti bilih mase kandungane menika kathah nggih nger mangka ingkang mekaten
pinten-pinten asil ingkang badhe saged dipun keruk awit kawontenaning isining bumi tambang emas kala wau kek niki nek mboten sias pripun nggih Nger sinuwun. Lah iya Paman. Kok iso kaya mangkono karepmu priye wisanggeni? Iya apa? Tetimbangane Wa Prabu kepriye? Kok bakal golek isining bumi diudal-udal mongko bumi Nuswantara Ngastina kuwi akeh gunung-gunung ereng-ereng lan wis kondhang ing donya lamun ta Nuswantara kuwi dadi paru-paruning bumi tegese alas kang amba kang parikudu gawe lestarining iklim ana ing lumahing bumi sakureping langit. Mula kang saka kuwi lamun kawicaksaning Wa Prabu Duryudana bakal ndudah ngrusak isining bumi, bakal digoleki wulu pametuning bener oleh hasil kalungguhan iki ning apa Wa Prabu Duryudana ora mikir. Rusak ing bumi lan putu-putu ing tembe mburi ingkang bakal dadi peneruse awake dhewe iki wis ora darbe sumber dayaning alam ingkang prayoga kanggo urip ingkang sehat lan resik amarga wis dirusak alane tetimbangan utawa imbanging alam marga wis ora seimbang ingkang mengkono nuwuhake pirang-pirang bencana alam lan uga bencana manungsa kaing rusaking unsur-unsur ana ing jroning bumi bakal gawe rusak urip-uripan sekabehe ning sak lumahing bumi sakureping langit. Sepisan aku ora setuju ananing bakal didudahi isining bumi bakal digoleki isine mligine emas pisan meneh tambang emas ora ritek wae. Ingkang angka 2. Apa kang dadi sediaku ing kalungguhan iki kanggo ngowahi kawicaksanan wis kebacut ora bisa dibenerake awit saka cugenging Wa Prabu Duryudana ingkang darbe kawicaksanan sing ora bisa mihak orang ngayomi marang sumber daya alam lan kahananing para kawula dasih kabeh. Mula sediaku ingkang kaya mangkono sepisan kanggo mbenerake, kanggo balekake kawicaksanan supaya bumi iki ora rusak. Lan sabanjure uga mangertiya negara aja nganti gampang disetir dening negara liya, tegese negara kuwi kudu berdaulat. Wah. Berdaulat barang to ni wis anggeni. Iya Kakang. Ingkang angka 2 sakliyane negara kudu berdaulat ingkang angka 2 negara kudu bisa ngayomi bisa nyepakake nyiapake nyediani sandang panganing para kawula dasih ora dadak golek-golek saka manca praja nekake saka manca praja kanggo panganing para kawula dasih tegese negara kudu mandiri ing babakan sumber pangan sandang panganing manungsa ing babakan mandiri ing bab ekonomine para kawula dasih dene ingkang angka 3 negara kudu tansah lestarekake lan majokake kabudayane supaya mancep ing rasaning kabeh para kawula dasih lan pangarsaning praja supaya darbe kapribaden ing bab kabudayaning amarga kuncaraning bangsa gumantung marang luhuring kabudayaning dhewe. Mulai kalungguhan mangko gelem ora gelem Praja Ngastina bakal tak jaluk tak silih sawetara ora ketang mung sagebyaring caleret aku parikudu jejer minangka Nalendra ana ing Praja Ngastina Wa Prabu.
Yogya malih kinarya palupi Suraya putra Narapati ngawungga Para Pandhawa ya kadang lian yayah tunggal ibu Suwita miyeng mring Sang Kurupati kinarya agul-agul manggalaning adiloka Wa Prabu Karna lengser ana ing sak ngarepku lenggahe ana apa Wa Prabu Nggih anak purunanku wisanggeni apa kang dadi kandhamu mangkang bakal njabel marang negara ing Ngastina kowe padha karo ngilani jajane wakmu ya pakmu gedhe Prabu Karna Basusena mangerti ya wisanggeni Pakdemu iki Prabu Karna Basusena lenggah ana ing praja ing Ngastina pinitados pinitaya dening Yai Prabu Duryudana minangka senopati agul-agul manggalaning adilaga jurit ana apa wae kang ngancam marang katentremaning praja luwih-luwih bakal mlengket njaluk lan bedah negara iku dadi tanggung jawabe awakmu gedhe ya aku Prabu Karna Basusena mula kang saka kuwi perkara iki wis dadi tanggung jawabe awakmu gedhe Prabu Karna Basusena Nun sewu Pak De. Lho, Antasena maju. Sing rada alus perkara gunem catur lan sak panunggalane sing wasis adiku Wisanggeni. Nanging yen saiki wis perkara agal, aku wis berjanjian, wis semayan karo Yayi Wisanggeni. Aku ingkang tandang yen Pak Gedhe Karna ing kalungguhan iki ora lila ora lega awit pangandikane ature Yayi Wisanggeni ingkang bakal njaluk negara Ngastina ora ketang sak gebyaring caleret anggone pengin dandan ana ing praja Ngastina ora ditrimake dening Pak Gedhe Karna Basusena saiki arep apa saiki ponakamu si Antasena sing bakal nandangi ora trimaning Pak Gedhe Karna. Kowe adalah orang tata apa kang dadi patramu he Antasena kesmalane glai-glai pun marsani jajalanat. Yen pancen kowe wong lanang kang sekti mandraguna. Ayo. Iki tandangana wakmu gedhe kemlawening tanganku iki nyampluk praupan ora sigal merapat tak sembahi dari terus. Ayo metu njaba Pakde. Ayo betul coba. Wela calah. Pripun menika Ger sinuwun nggih pripun yen kaya mangaten monggo ingkang dibubaraken mawon ingkang sami karedah wonten ing alun-alun menika ingkang dipun awat-awati sampun ngantos nika mangke negara ingkang rebah amarga makaratine Wisanggeni kaliyan Antasena nggih nyesaken dawuh Ger sinuwun
Dersasana nger, dersasana nger. Wah, pripun man wah, dadak kaget wah.